beduk. Udan adem-adem areke njaluk gendong. Udan adem-adem. Udan nak, nggih nak. Udan nggih. Oh, udan guys. Bu. Mojokerto Ndawar Blandong Sumber Wulo lagi diguyur hujan. Ket mang beduk mang lagi diguyur hujan. Lagi diguyur hujan guys. Katanya nyapu gak sida udan maneh. Udane terus. Ali gak nemu ewang sih. Ada Ida nanti Al. Ada Ida ten pundi? Ada Ida ten pundi? Hah? Kok pupuk sih? Nang omahe? Bae. Nggih Mbah Solondoko. Alis lho omah gak ana rewange. Ali udan-udan ta? Oyot-oyot. Adem. Enak udan-udan lo, seger ayo. Ayo udan-udan di video mama ya. Ya Allah, arek gak gelem udan-udan, guys. Iki kapan terangi? Aku kate nyapu-nyapu. Iki kono masjid. Masjid kene kampungku ki kono acara Maulud Nabi. Kingko sementara warungnya tutup sih. Menghadiri acara Maulud Nabi. Nuh pental. Tumbas pental ta? Koran ta? Koran pental ta mboten? Mboten. Udan-udan ngene iki hawane ngantuk, pengen turu ae. Padahal durung memehi umbah-umbah. Ya apa kate memehi iki mau tibake udan deres ae. Ya wis wurung tak jarno nggo mesin cuci gak tak memehi. Sampai yamine gak terang-terang. Udan. Gondol. Ya apa ngene iki rek, anakku umur 6 wulan iku nang rambutnya durung terik. Padahal anakku sing lanang-lanang biyen ngono rambutnya ketel-ketel ket bayi iku rambutnya ketel. Nang sekarang saiki anakku wedok ora duwe rambut ngene iki lho. Ngene iki carane cek iso tebel ngene iki dikeki apa ya? Padahal minyak wangi kanggo penumbuh rambut ya wis tak wehi, sampo penumbuh rambut ya wis tak wehi. Tapi gondol ana rambute. Kira-kira diwehi apa ngono ku rambute cek ketel. Aku ki cek nang kepengin ngoncet ngono lho rek. Biyen kepengin anak wedok, saiki wis keturutan. Durung keturutan ngoncet ambek jepiti. Durung keturutan jepitan ambek ngunciti nak nggih nak anak gondol nanti wis kene duduk udan saya nyoba tak delok nang sarean buri
Mari tak saponi wingi saiki gak ya rusuh kabeh. Oh, temen ya rusuh kabeh sareane. Mana Al? Al burung Al. Iku burung. Delok nang sarean buri. Oh, awas lunyu nggih. Awas lunyu kepreset. Loh ya, Kingko gak yang ngepel aku Kingko. Banjir. Oh. Ketampon iko. Oh iki ya ketampon. Rusuh. Ali udan-udan ta? Nggih. Mburine omah iki rek nek pas udan rek. Wadem. Nggo sawah-sawah. Oh, iki rontokane po iki rek. Kene mah rontokan ngene iki mbok wong-wong gak ono sing ngarep. Iki mau udan rontokan sakmene kae. Iki wae poe. Nek wong ndawar sumber wuluh kene nek ngarani iku poh. Tapi nek wong Jombang Klosok ngono nek ngarani pencit. Nek bahasa Indonesiane mangga. Woi wakeh rek. Iki winginane pas kawitan iku gak dadi terus suwo maneh. Saiki apik-apik. Samane iku lapo? Udan-udan. Wis saiki aku tak penutupan. Iki mau kegiatanku sore iki. Saiki ya wis udane wis terang aku tak nyapu-nyapu dhisik. Engko selak ke dalon. Aja lali ya rek dukungane. Di-like, di-komen, di-subscribe itu sing paling penting ya rek. Aja lali nek kate subscribe sampean setel dhisik, sampean play dhisik selama 2 menit atau lebih atau kabeh ya gak apa-apa sampean play baru engko di subscribe terus di komen ben amanah. Oke, wis sakmene wae, wis be ono kata-kataku sing gak enak kanggo sampean wis sepurane sing akeh ya rek konten amburadul pengen dadi YouTuber sing terkenal ya wis ngene iki wis iki kehidupanku. Cukup sakmene ya wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Salam seduluran dari kota Mojokerto, Ndawar Plendong.